Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, Bos. Baik lagi bersama saya. Sansip, Bos. Kabar-kabar ini. Kabare lagi nongkrong ning jembatan sebrangan sesek, Bos. Kawasan Pidono karo ning Karangagung, Bos. Iki, Bos. Ya beda nyebrang pemainku iki. Drebene iki. Nyebrangmu main ning kono ning Pidono. Pidodo. Pidodo karang rejo bonang demak bos nyebrang sesek daripada mubung iki sebrang sesek iki podo ngumpul ning sesekan bos iki kok apa nyebrang semontor sene breya akeh iki bos akeh iki podo ngenteni iki iki nongkrong kabeh iki sebrang sesek kok terkes ngenteni ning kono ngelu bos. Oke, tanggal piro ya? Tanggal 16. November. 2022 bos. Iki tepate dina Minggu awan, siang ki main siang ning kawasan Karang. Iki Pidono Karang Rejo Bonang Demak. Iki arep pindah ning kawasan Karang Agung. Karang Terpal, iki nyebrang kawasan Wonowoso mesti seru. Sesane Karang Tengah bisa saya bu. Berong ewu. Sawah bos, kayak mainin sebelah kono mau ki bos e teko. Ki bos e. Ki podo-podo ngumpul. Ki berong ewu bos. Terima kasih alat alatnya dari tidak bene nyupan deh bu. Ini harap nyebrang bos. Hah? Munjang. Ini nyebrang ne alat iki. Opo? Bakor nang nang tanah kok kasih. Ayo. Wis to ana wis aku tak mlaku wis. Ben karo media aku. Baik. Baik, Mas. Karo media aku. Ajet-ajet telan ya. Ora, aku nganu mlaku. Tak media aku. Tak video empas. Eh Mas, numpak iki ra. Apa ra melu kok? Nggih, iku melu, aku mlaku. Aku iki buta video kok. Duo santri. Ayo bos, waktunya nyebrang, bayar 2000. Biar orang ewu mas pak ya. Biar orang ewu pak ya montarmu gimana? Montarnya kayak takkan doang kaya lah sakote ini kaya lah nyebrang bos mak nyebrang mak berang kali mak biasanya numpai mobil ini kali-kali nyebrang saya mak mak nyebrang saya anakmu mak ini gandanya dream bos ini dream karo Mas Bing. Mas Bing. Mas Bing. Keren, Bos. Yeah. Iki bot lokasine ngomrono iki nang pabike. Di sawah-sawah bos iki kawasane. Biar 2000. Iya to iki. Bos aku ra nggo montor, montore kon nggo balaku iki aku. Wis aku ngenteni. Ha.
Bos, sekali-sekali lah bos, tak melakukan rebolone. Kapan meneh? Kapan lagi bos? Gak ada kesempatan dua kali bos. Bisa niki bos. Gini mati wae bos. Bos, ini mati wae bos. Masa ada di? Masa ada di? Masa ada di? Iyo, cuma dia. Agak malu lurus. Kata kata kek. Langsung tegak. Teni lu. Lu, sampean kan lurus mau toh? Aku menggo. Aku seperti nak jalan kene mas. Karena kaduan. Iso sih jane, iso lagi. Mujane anti terbes nak kono. Iki lu terbes nak kene. Terbes nak neng kene. Iki bos neng kene bos. Iki neng mati rasa atau bisa neng. Terkene neng kene. Min hajul juga wana agung ini wana agung bos kawasan ini kita terkait ngetem nih kene ini bos gitu oke siap bos. Ya bos, kawasan ini program hiba pak. Halo, dengan pak siapa ini? Dengan saya Mas Suru. Oh Mas Suru. Ya. Sebagai musisi ini bos, ya. Ini musisi ini gendang. Ini kan gendang pak ya? Sukses, amin. Pandung ini. Oke, kedepannya buat channel lawan ya? Cabrang lor. Cabrang lor. Cabrang lor. Juga bisa menambah kemajuan, sukses. Amin. Makasih doanya mas. Nah ini. Nih pemain-pemainnya bos di numpak truk beda lagi. Gue nyebrang nih. Harap neng Wana Agung Karang Tarok. Ini kamar Wana Agungnya bos. Kali tengah. Oh iya kono meranggen. Tapi tau main. Kayak lu Wana Agung kuyen ke lu. Karang Tarok pas ono semaput Julia kayak iciling. Ya kuwi neng kono kuwi kawasane kono. Ki ana agunge, kok cedhak to kene melok merono. Cedhak kene. Heeh, iki problem iki. Lek, Mas Melek. Hei, Melek. Siap-siap bos arep pindah neng kawasane. Yuk, kita ikuti terus videonya bos. Gam. Sampe ramu enggak? Sama ini sekolahan ya bos. Numpak truk apa numpak nganu? Bing. Aku bisa nih. Aku tak video. Nit ki bojoke sapa Nit? Rohman. Aku bojok sapa iki? Karine bos. Ki sabar. Pri lapi. Oh, jejejen. Yo bos, aku ning kene, bos. Arep melaju, bos. Mabar, gak apa ngene iki, tapi Mas Rohman, Rohim. Nah, ibu siap-siap melaju. Nit yang mentak gue nit. Rokman roknya bebe dulu ya niki di sini mas. Ayo bos. Sekarang ngeplok ya aku. Ini menuju lokasi Wana Agung bos. Ini banyak nyebrangan. Ini mas Bing. Mas.
Awas. Yang haus. Iki warna agung, Bos. Ini lurus. Lurus. Sabar, kalem. Ngetotke iki lho, Pak Di iki lho. Pak Di jarene di budi. Geser murah. Hah? Murah. Ora tengah ji kok. Ayo ngono ki nek iki ngono. Iya. Waduh, Jan. Ora iso ya ra kembar kan. Heeh. Waduh ae, saiki jare sak pole kok. Sing kesel iki mubeng e. Ono mubeng gayang. Heeh. Nanggung. Iki tapi duwe Bu. Nanggung ibar acari pan calon. Langsung. Ning kono kuwi. Kono. Jalan terus. Heeh. Ya paling jam 4 jam 5 bar acar ya. Di kono aku. Paling kira-kira jam 3 kan. Di kono aku, Bos. Lurus. Lurus. Ayo enak-enak lurus. Enak lurus dalane. Iki mlebu tanggul kok, tanggulnya. Iki dalane anak. Iki dalane apik pisan. Kata lu mulai tarungna to. Sing tarungna? Pandawa ana. Iki tarungna to. Oh. Itu Joko. Oh, mek Wirena to. Mek sampean. Iki jeren dhe ya. Cep jaran dia ya. Wah, dia untuk jaranan terus ya bos ya. Batu kurang nuntut bos iki. Tangkrane mendip iki batuku. Kadange ape loro. Paling ora nyeloro Mas, siji ra nuntut kok dicas ora kuat iki ya. Maksudnya waktu perjalanannya ngono lho Mas itu. Yang minimal nyen HP 2. Sok atuh kunah aku. Tak geber karo mbok ora dicukono to iki. Mak ngono. Oh iya gak sih Mas Waya iki juga sih ta era makate apa mancingan bos kala. Iki bos kawasan tambak-tambak bos. Ngopi Pak De. Kopi ku ra tak ombe ngono kono kangkresane. Digekno tukang kan iki mau aku sekelalen tak kopine. Iki bos, iki warna agung, iki warna Bedine menuju lokasi iki lokasine bos. Ya. Bisa bareng iki. Ngene iki lho tak senengi ini iki, gawe ngene iki. Bareng ngevlog delene. Iki Mas, kalem-kalem ae Mas Bing. Aja diburu. Aja diburu dipecuti, kalem. Alon-alon kelakon. Wah, muni cak. Ledakan. Hi, kang iki. Hi, lurus. Nah, ketok bapake ketok. Bil. Kir pilot ya kan. Ono karo kan ora ono, Mas. Ya. Ya man iki nek sing lakon apik bapak yo. Ha, mandul tak jero kono to. Ning kene. Ora ra Mas kono ra. Yo main dhewe kan kene. Karang taruh kono ra. Kae awake dhewe biyen lho Mas jumlah main telu kae lho. Bareng Mas yo. Telu iki sing main esuk terus ngawane ning ndi sing iso-iso Julia. Semaput kae lho. Kan ning kono to Julia ning semaput. Ndek sing kuwi Mas ora prau. Ora ra prau yo sing gak dicewi nek apa bojone. Iki sing kene iki yo. Semaput. Semaput pokoknya tak tampani terus aku sini. Kan ya, suatu gerita tak cabut dia tak tampani. Bos itu tuh bos ya aku. Ada gila cara dede. Bos ya bos, aku rasa kau metol metol. Jadi mandi mungkin karo pica, karo pasar. Tahun ditembus kau kono toh. Banyak jumlah, ana bintangnya, ana karpet. Bincang ngerti kurang? Ada bincangnya aku munggah. Ada sejenis bari taruh panah air diri ngiring teko kono ra. Jadi kono mulai sejenis kan lho Mas? Ada sejenis apa ordine kan lho.
Jumlah-jumlah pokoknya kalau nonton salah aku, aku kira terus duduk, saya di konsep, saya di beli aku juga akhirnya jadi mas ini hobis ya orang dua truk bawa truk cilik asalnya, truk cilik ya ada juga bareng papasan lurus-lurus taruh ini terus gini kok main ping loro mainnya ping telu asalnya juga cuma mas ada juga orang get tak boleh, Jumatan, dua Jumatan kayak lo, terus bermain terus dua Jumatan melaku karo bosnya kayak lo, lali. Oh, dia simpil urus karena guys, gitu guys. Oh, ini kan udah juga kayak ini, lagi gue simpil di luar itu. Ini segala sana lah, lo lo, saya tahu kan di sana ada mas ya. Aku cilik nih sejumah aja lah, ini lo kampung Wono Agung. Bos, ini kampung Wono Agung. Bebas lah. Bebas. Sandur nego wes apa-apa alang gue motor teh asa koseng kono nembus kene nembus kok ora mas heeh ndak dalang kenang lakon di kawasan terpal menanggung terpal iki omahe bir kok kuwi bir ne kan sono wes ora apa-apa ora ketemu teh ta mas. Eh, dia duduk kene. Aku mau beli, aku duduk kene buat. Anggur gigi telinga. Buat, mbak. Iki mesti digerak rasa lagi sih. Oh, berarti rano kene yang nggak tanggul. Ada mas. Terwale rak buang-buang. Gampang sekolah ke WC di sini sih. Kalau karo keliling kamu sih ya mas. Hei. Halo, so MC mah. Wong iki nek itu salen wonge kok. Tukang jaran iki, tukang jaran iki. Ono sing ngono. Wis lara apa-apa kae wonge. Lek. Rodok ngono ta. Meramekan. Yo kok nongkrong iki. Kan kene ngono. Lokasi nene ngono terpale bos iki menjeneng hubung karo Mas Rokman karo Mas Bing iki bos ya aku ditumpange wong wis dari nyebrang iki Mas Bing keren keren juga bola Mas Rek yo ayo Mas main bola ya Mas wis sinten amine Fendi Biola. Oh, Fendi Biola. Oke. Okay. Iya, lataran. Main bola bos Fendi. Wes ana bos akan tel pemain nang mburi barang bar nyebrang kok. Oh, Bidodo terus nang Karang Agung nggih selesai ke muak ate teko kene iki. Alhamdulillah selamat. Ana bos yo. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggone bos.